Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabar kalian hari ini? Alhamdulillah, semoga kalian selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, di pagi ini kita berjumpa lagi dalam pelajaran bahasa Jawa mengenai artikulasi swara. Apa iku artikulasi swara? Artikulasi swara tegese ngucapake tembung sing cetha. Cara mengucapkan kalimat atau kata dengan benar. Maca wacan tembung-tembunge kudu diwaca kanthi bener lan jelas kecape. Harus jelas pengucapannya. Mulane kudu bisa mbedakake ngucapake tembung sing terkadang padha tulisane nanging beda pangucape. Sakliyane pangucape sing beda, biasane uga beda tegese tembung. Nah, iki Ustazah duwe contone, tuladane. Pangucape A ing tembung lara karo pangucape A ing tembung larang. Sing siji A diwaca O, sing siji A diwaca tetep A. Terus sing ngisor pangucape E ing tembung sekolah karo pangucape E ing tembung enggal. Sijine muni E sekolah, sijine muni E enggal. Sawise Ustazah maringi tulodo mau, ayo tembung-tembung ing ngisor iki diwaca sing seru lan cetha. Diwaca sing banter lan bener. Ayo sing dhuwur dhewe. Dalan. Kirane Ustazah ya. Dalan. Sing nomor loro ngisore dahar. Kirane Ustazah dahar. Terus enggal. Terus enggal. Leren. Sekolah. Mulih. Klambi. Tanduran. Sopo. Melayu. Gantung. Loro karo rokok. Ayo dipraktekne ya ning ngarepe ayah ibuke. Sawise tembung-tembung mau dipraktekake ning ngarepe ayah ibune, ki Ustazah duwe wacan. Saka wacan iki sing judule ngingu wedhus, Ustazah pengen sampean ngerjakne tugase saka wacan iki ya, digoleki tembung-tembung ning wacan iki. Nah, tugase ayo goleki tembung sing pangucape padha ing wacan ngingu wedhus. Dadi sampean kudu mirsani karo maca wacan sing judule ngingu wedhus kemau ya. Iki ana 1 sampai 6, sampean goleki aksara DH, aksara D, aksara I, aksara E. Cekap semanten saking Ustazah ing piwulangan basa Jawa dina iki ngenani artikulasi swara. Mugi-mugi ilmunipun berkah barokah. Jangan lupa tetap jaga kesehatan, tetap semangat belajar, sholat, ngaji. Sampai ketemu di pelajaran bahasa Jawa berikutnya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.